Pinter golek tilasan. Alasan. Alasan. Tilase sapa? Mbah, aku cakepane ora cetha kok. Iya. Goleke sinden. Wah, ya. Alasan. Alasan. Tilase sapa? Ampun. Iki bawane iki lho. Kleru, duk kuwi. Aku seneng sing kuwi kok. Cah nekat kok nggih. Udu kuwi ben. Iya, ya iki termasuk sing iku kabeh kudu nembang lho, Gong. Heeh. Sapa sing ora gelem dandemi aja. Wong gitu kok dandemi ora. Wah, jan. Kae jane iki nek pendopone iki jembarke sithik sing kono dikeramik pepetke tembok, sing kono di keramik pepetke tembok iso pas gamelane wutu lho. Mbok matke kae. Kono wis tak kedhuke. Oh. Oh ngopo? Tak mendem yoga. Jahat no. Ben anggere ana sing ngayal terus buntel wae. Kok buntel wae? Ban kae terus glundung kae kono. Upamane sing bonang ngayal lu glundunge kono takoni mbok keluargaku nang ndi mbok ora ora. Ngono. Wah kejem kuwi jenenge ora. Sapa sing ayah? Ana sing malah usul aku gelem diglundunge kono ning aku nek nang kono nek cokekan mung ijen goleke sinden. Wah. Ya. Bagong wayang wong sing Pritenan nang pasir Pinter golek tilasan. Alasan. Alasan. Tilase sapa? Mbah, aku cakepane ora cetha kok. Iya. Oh, kowe malah cengengesan, Dik. Lah ning lho sing demong ki muni jarene tilasan malah jos ngono. Oke iki ora usah nggo butuh dhewe dengkulmu mlacat. Ayo Tin. Ya, wah, ayo saya lemu tenan katene. Anggere tak mati kok awake saya mblegak. Heeh. Iki beteke tandinge cilik-cilik ayo. Ya ora kok. Gegere wis kaya wit lho. Maksude? Iso nggo cekelan. Ah iya. Mengarep nyekeli. Muar menek wae iki ora. Kayane pengku kae. Ah iya. Kangge bawa mboten. Lali janjine diaturake ngagem bawa. Rasa kesusu iki wektune 3 jam. Oh iya. Ki. Dina Minggu. Lali janjine. Ah iya. Aku kok gembira lho kok. Udu. Napa to, Pak? Aku kok dina Minggu, Mas. Aku nang gembira luka. Ora aku iki cakemane dhewe-dhewe kok. Aku dadi bener apa ora ngoten lho, Pak. Ah ya aku ki ya bingung lho. Kowe takon nyanyi lali janjine kok malah dina Minggu ayo Mas nang bira luka. Titi niku. Ah udu kok Kong. Iki bawane iki lho. Kleru, duk kuwi. Aku seneng sing kuwi kok. Cah nekat kok nggih. Udu kuwi ben. Kang tak anti limune dinemune limune ku glogok sengelmu kuwi apa
iya, ya iki termasuk sing di-request karo UST, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Ika, Mbak Dewi. Iku kabeh kudu nembang lho, Gong. Heeh. Sapa sing ora gelem tantemi aja. Wong gitu kok tantemi ora. Kae jane iki nek pendopone iki jembarke sithik sing kono dikeramik pepetke tembok, sing kono dikeramik pepetke tembok iso pas gamelane wutu lho. Mbok matke kae, kono wis tak kedhuke. Oh. Ngopo? Tak mendem yoga. Jahat no. Ben anggere ana sing ngayal terus buntel wae. Kok buntel wae? Ban kae terus glundung kae kono. Upamane sing bonang ngayal lu glundunge kono takoni mbok keluargaku nang ndi mbok ora ora. Ngono. Wah kejem kuwi jenenge ora. Sapa sing ayah? Ana sing malah usul aku gelem diglundunge kono ning aku nek nang kono nek cokekan mung ijen goleke sinden. Wah ya. Bagong wayang wong sing Anane pijerasa maya pinter golek tilasan alasan tilase sapa? Mbah aku cakepane ora cetha kok. Iya. Oh, kowe malah cengengesan, Dik. Lah ning lho sing demong ki muni jarene tilasan malah. Oke iki ora asal tilasan, tuwekane gelem. Aku krungu kan dadi meneng wae, tak rungokke sapa ta ngono. sing penting sing iso gliyung. Pinter golek alasan. Alah, ana sing muni alah. Sapa? Embuh kae penonton jopone muni alah. Pinter golek alasan. Alah. Oh, si galang. Ngandar-andar angen dukur. Aku wis ora
tanda-tanda sing arep tak pendem itu. Sinten? Iki mau kok kancane kok ning nong nong nong. Sing endi ya? Ayo sing jeneng penabuh iki nek kadang kala ngebleng iki ya nabuh iki ya iso luput pinter kaya apa. Jal ngacung nah. Tak kira wis ra iso ngacung. Wah nek kuwi wis wah. Heeh. Kuwi ora lupute bakal tak pendem. Iya. Jan-jane nan nang. Edan tenan. Piye warga laras ki kurang kondang piye to wis. Ora ning ayo Jakarta ning Jawa Tengah wis jenenge ngedap-edapi kok. Kali janjine kok ning nang. Oh, setrum jase. Kenteni tekek mboten? Entek. Lorak iki. Heeh. Terus piye? Nek wis tuwek isi apa? Apa? Tekek lorek. Tekek lorek ndase ireng. Tekek lorek ndase ireng apa wis tuwek. Waduh. Ngelingi sing biyen ya kok. Suwe banget ora krungu tekek lorek, ora entuk pentas. Ah iya. Neng tetep tekek lorek. Ah iya. Ku tetep kudu dadi semboyane awake dhewe, Tru. Iya. Heeh. Nama tak Kowe semboyan. nganti ora iso tekek lorek. Uripmu mus protan kok guna. Buang kalen ya. Guang kalen. Gua abrak apa? Gleleng kaya ngapa? Nek ora iso tekek lorek, nggo ngapa? Wong ki semboyane ra nganggo semboyanku. Piye? Aku ki arep kere ning sombong. Lho. Abi iki kere kok sombong. Weh lah ngono kudu semboyan kudu kaya kudu gleleng. Iya, iya. Yo. Janjane kowe ning luar biasa kanca-kanca. Ya, perlu ditiru. Heeh. Apa nek semangkan nek tabuhane aja ya, Tru. Ya. Aku upama weruh sing ngumpul tak pendeliki terus kok, Tru. Heeh. Ken mau usul terus e. Ada ketok trembelane kok. Iya ora apa-apa. Cilik lho padahal nih. Hah? Cilik. Ah cilik ning tekek lora ya. Ya mangga. Janjane kowe ning ngendi?
Matur nuwun, Mbak Tati Lestari Andayani sing kendang jaipong ya mempengi Raja Mak ya terus. Ah iya. Jumbuh karo Agustus iki memperingati hari kemerdekaan kudu mempeng. Iya, pancen ya kudu ngono. Mempeng sak keluarga dijak kabeh. Ah iya. Warning ora wajib ditiru iki. Ah iya. Ah saiki tok bayangke nek wiyaga semene tok keluargane dijak kabeh piye? Nek le cukup nggone iki cukup. Ah iya. Segane. Ah iya. Edanan. Ya ora apa-apa to, Gong iki. Wong ya udah ora maem kok. Ora. Oh, trembelane iki ora. Terbelo. Ya, saiki ana sing nyuwun mau gubuk asmara. Wah, lah iki. Ini ora diaturake karo Mbak Ika Suhesti wis ora. Ya Ik. Mumpung ayu ora ana Ik, ya Ik. Ben. Tak siarke kok jane. Ya. Nek ayu ora ana terus napa, Pak? Wah, ana penggemarmu sing edapi-edapi e. Iya. Sinten? Ambo aku ora wani nyebutke jeneng. Mesti dilemparke wong liya ta. Ah iya. Golek slamet kok ya. Ciri kok kuwi dasare. Potong ra tau wis. Ah, tak sawang-sawang suwe-suwe kaya mandra. Ah iya. Ayo bawani Ik, ya. Apa kok tiba elek. Mandra. Nyingkar nyingkur. Ya. Enak. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsam yen mutan Lanangan, lelayangan. lelampahan Lamban kang kaiksi. kang Wuri. Tresna tulus nadyan nengku Tak. buk as mara Sune ora apal, kuwi rasa sok nyaut-nyaut. Iki rampung terus yen liwat aku kelingan bukane celuk, ora terus tok tuntak. Ah mau lali janjine ya ngono e. Lho, beda lali janjine karo gubuk asmara iki garape beda. Pukul ya, Tru. Aja. Main pukul ora. Nek akon siap aku. Ora. Yo. Yen liwat aku kelingan. Ya, mangga. Engko terus lagi tibane dangdut. Oh, ngono, Tru. Iya, Reng. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen aku leleh
Dukono iket le, liyane perih banget pisan bathuke bapak iki wis. Nek ra ganti cilaka iki mah mumet. Iya. Sing lobok. Ukuran kenceng banget iketku terus. Iya. Ra tau tanggo kok dadi mengkeret apa iki. Apa-apa kene ora tau dienggo ki mengkeret. Iket ki mesti ngencengi ya, Tru. Ah iya. Mumpung lagune isih mlaku ah. Jan celeng-celengan ning ngendas. Iya. Wah ya ana efek sing ora apik ya. Ah iya. Edan. Mongko biasane pas e. Lebokno genthong sik cukup ora? Apa ndasmu iki sak genthong wae. Aduh. Nang bathukne cenut ngono terus nek iket sesak ki. Oh iya to? Iya. Ning apike dipertahanke nganti rampung kok ndak ana apa jenenge gugontuhon sing ora apik. Aming ganti iket karo apik. Hubungane apa? Wong kok seneng, wong kok kaya panda dihubung-hubungke. Iki mau wis dileke lho, dipertahanke, dikuat-kuatke ora ono ndak sing ora. Ya, terus Aku kowe dadi
nuwun tanpa pepindhan. Pritenan. Ya. Saka Mbak Ika Suhesti ngaturake gubuk asmara. Iya, Kang Gareng. Ora sembrono terus ora iya. Wah, nyenengke pokoke. Mau welinge Pak Abiji Janaka ya wis kepareng pokoke digawe sing sak gayeng-gayenge. Iki wis luar biasa. Wo. Biasane nyenyet kae. Heeh. Iku rame banget iki terus. Iya. Ha iki nek upama pentas ento nang njaba ana tak prediksi kira-kira penonton ki 25.000 orang. Waduh. Oh iya. Heeh. Sepeleke lakon anyar. Oh. Wes seragam yoga anyar. Debok anyar. Ha iya. Ora gleleng. Ha iya. Ora. Ya diteruske tetembangan sing urung iso diaturake saka Rama-Rama mau ngaturake mawar biru terus ning nek mawar biru ki ning nggon gamelan ra patek gathuk nek pelok gathuk rek. Lho. Tumete sing waspaku wah angel tumete sing waspaku wis nek ora cocok ora usah digoleki malah do jiji loro heeh diganti wae mawar kuning woi padha le mawar ya rek ayo mawar biru karo mawar kuning ki isih salingkup kok to heeh isih tegese isih tangga ha iya ora mawar kuning malah kepenak. Ayo, sapa sing urung kepareng maju? Mbak Tiwi. Mangga. Mawar kuning. Ya. Yo. Napa lho? Ayo dumeh. Kuru dhewe kok ngadeg kok tur kledek. Kurang mangan, kurang kaling. Ah iya. Mboten seksi nggih. Hah? Wah, ngono kuwi tergantung kok. Oh, tergantung dari mana memandang. Ana sing seneng lemu, ya. Ana sing seneng kuru, ya. Ana sing seneng tuwa. Ha iya. Dadi rasa dadak rumangsa apa? Rumangsa terus itu rasa ora cara akae peragaan busana kae apa jenenge peragawati mana lemu sithik wis bingung le ngorokke heeh nganti awake balunge do ketokne ya nyatane kok sing do ngarani apik iya ngono ya Kang oh lemu ya ora kalah seksi iya lemu nek nyandang apik iya mesti ya disawang ya kepenak iya wis lemu trobo ayo wis ora ana ututane blas ha iya lemu nganggo daster wae suwek tur luwuk ha iya wis tatin banget pokok ya ora kaya senengane ya nanan nana mawar kuning kok mengar mawar biru terus aku iya nek mawar merah we gampang terus heeh sekuntu mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu piye kanca-kanca langsung iso ngiringi ta aca cerdas kok nganti uteke metu mripat kuwi blobok kok ya jijik kok aku diwarahi ya ayo gak dibukani ndak setelah wektune ngoyak isih suwe iki ejek ege sowe ayo yo monggo
Kira lho. Ya. Ana kudu tetep apa jenenge konsentrasi kan ke swara kuwi. Ya. Neno nene telanggung. Anggere rada dhuwur, kowe rada dhuwur kok rada ngunggahi sithik. Ah iya. Ayo kesuwen le. Momong anak. Kono sing mandul. Ayo. Ayo karang. Mula kudu tetep dilatih, swara iki tetep dilatih. Pesinden iki tetep kewajibane kaya penyanyi. Swara iki dadi sandang pangan. Iki garis bawahi, swara iki dadi sandang pangan. Mula nang kamar mandi ya arep lagi adus kaya nembang. Ana gubuk asmara. Iya. Nang mlebu kamar mandi meneh ngolah swara meneh, nembang. Heeh, lali janjine. Iya. Kok mlebu kamar mandi meneh bleng nembang, lali sabunan. Ha iya. Dadi swara iki tetep terjaga. Pancen bener mangkono. Heeh. Karang ya sing jeneng wong ki anggere bar babaran iki mesti ana wawan to. Iya. Nan kuwi merga nguwatake jabang bayi iki ora kaya mula diarani apa perang apa jenenge? Perang sabil. Iya. Ibu ki pancen ya abot tenan, ngeden sak kayang-kayange. Iya. Kok mesti ana wawan, kadang kala suarane terus dadi groyok, suarane terus dadi ora pas ronada. Merga kadang kala ana sing rusak organ tubuhe. Oh, pita suara terlalu ngeden tok. Nah, terus engko pita suara ki apa jenenge iki apa meradang apa piye terus dadi beda. Oh. Ana laire di apa jenenge? Disuweki jenenge apa? Disesar. Kuwi ora pengaruh. Lho, dibius ki ya pengaruh. Bius lho disesar ki padake. Bius ki ya bahaya, kadang-kadang organ tubuhe ya ora. Kuwi dokter apa piye kok nerangke kaya ngono. Ya ora aku ya mengira-ira kok. Merga Mbak Yumu kae ya ana wawan. Saploke nglairke sing kari dhewe disesar iki. Oh, ana organ tubuh sing pita suara. Ora uteke sing rada wah. Aduh engko kowe. Ra. Padake apa ora? Kuat lahir batine. Ayo ditutuke meneh ya. Kowe lah kok tutuke terus-terus. Mbok yo leren. Ora, iki sinden papat kudu nyanyi bareng ngadeg. Tinggo pungkasan. Heeh. Mergo iki rampunge lakon ming cendhek banget engko ndak ora. 3 jam ya, Tru? Iya. Apa kon prahmen? Rasah prahmen aneh-aneh ora. Uga ya diatur karo para pamirsa. Monggo ingkang kepareng ngersakaken wayang Slimen tanggal tasih terbuka. Ya. Agustusan memperingati hari kemerdekaan. Ya, kudu semangat. Ya. Nanggap wayang Slimen dinggo Agustusan. Ya iso. Ya. Pokoke ade siap ngaturake pasugatan. Ya. Bener ngono to, Gong? Iya mbangane. Nganggur, wayang Slimen siap, wayang guyon siap. Ya, dijamin ngakak 2 jam. Weh. Asli kuwi wis. Yo, sinden papat jumeneng ya, mangga gek diaturake apa ta apa men gayeng ya. Sinden papat jumeneng. Madha Kang Senan tuku silet. Mbak. Aku nek ora gol ora apik. Gareng cangkeme. Ben salahe malah do cekikian ora. Iya. Ayo. Ayo sing jeneng wae wedok ya anggere wulune kelek tukul sithik. Waduh,
aku nek nganggo tank top ndak ketok kotor serik. Sing kene serik. Anggene wulune sikil tukul si dhewe langsung dikai embody terus serat. Bahaya. Yo diaturake nembang apa? Piyai papat sing gayeng. Rembugan sih ora masalah. Apa? Tembang kangen, Pak. Hah? Tembang kangen. Tembang kangen bawani sik. Ya men karo ndawake wektu bawani sik. Urut ya. Saka Tatin ya. Mangulan. Heeh. Sane nggih, Pak. Posok Rebo. Ya. Maksudnya dodok kan ning jenenge lho, dodok. Oh ya. Nek, kok malah jejer ya. Aja. Ora. Terus? Kula, Pak. Iya dientekke kok. Komeng aja turu sore kaki. Terus badannya tidak tidur. Nek gentosan ngenten lho maksudnya. Turu komeng kaki tok. Ndasnya enggak tidur. Iki mau pindho gong nek Tatin aja terus kaki ana dina ngajak wis rong pot. Oh, pisan-pisan bae. Heeh weh. Elisa. Nyangking pokong bokor. Nyangking bokor kencanane Dawake lagu Roma Irama apik. Lho, apa meneh? Nyangking pukul kencanane mari bergoyang mari bergoyang mari bergoyang mari bergoyang mari bergoyang mari bergoyang tekek lorek ndasireng wela wangkal iya entenono engko nek rampung wong tekek kok jauh omong-omongan ora kaya nantang ya ayo terus e isine apa? Ya, ternyata ye. Yo. Tangata Ya, pindah. Sandang kelawan pangan. Nah, pas iki suarane Ronaldo aja nganti mener. Ya. Uncal kengetan. Ya. Kula melih. Ah iya.
Aku telu berarti. Wes. Tak hitungke engko. Iya. Ya iku bagian nipun Wong melek wong melek sabarna rimo Hop. Hop. Ika. tanggungku Pak. Iya. Ayo toh. Sithik banget. Oke wis. Hop. Tiwi. Kok ori Pak? Ngene iki adil rak rampung ta wisan. Lah nggih. Sritenan nang pasir